sampean sing ora tatanan Gareng kudune ngerti. Mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-unake kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, Gareng karo Begawan Dono. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumara. Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa. Ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngecek karo Begawan Dono ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandra Kumara ki mung Ponokawan. Petruk sing utusan kakangane Nolo Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus najak kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purontowati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purontowati. Kudu padha bali saka negara Purontowati, ora iso. Bali piye? Wis ora kesel e juarake omah. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Dono wenang mboyong Purontowati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke nggon aku. Sapa sing cilik gedene saka kadedaning Baladewa wenang mboyong. Ya kuwi Dewi Purontowati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi batange Gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter kadedayan. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti pokoke. Kresna, kula wonten timbalane ngadawu. Yonadan dikapakno wae. Gareng lan Bagong kuwi Ponokawan negara ing Ngamarta, padha karo Ponokawan negara ing Ndorowati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndorowati. Kresna timbalana apa wigatining Ponokawan sakarone dene Sawanana Praja ing Ndorowati. Koko Prabu lenggah ingkang langkung merayogi kula badhe andangu dhateng sawanipun Ponokawan kekalih. Yo Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Ponokawan Gareng padha larja sapraptamu Ponokawan ning Projeng Ndorowati. Nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebena ing lodone Demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi Nala Gareng kunjuk mersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Nala Gareng ingsun tampa. Akarya bombong penggali ingsun dening atase Ponokawan batur derajate. Nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati prayoga nanggon mulungguh sampun boten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng. Ponokawan Bagong padha larja sapraptamu Ponokawan. Nonamit pasang kaliman tabik tinebeng ing Demawaing tawang tuwang. Kowe iki ngopoe, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe. Linepana ing tulak manung sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun. Matur sembah nuwun pangestuning ingsun tampan ana Ponokawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun.
Iya Ponokawan Bagong Prayogakna sampun mboten kirang prayogi. Oh, Nala Gareng kowe padha raja sapratamu Nala Gareng. Kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Saka Lima Penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku sowan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampanono ya Nala Gareng. Nun nggih sanget anggen kawindadosaken jimat paripe. Ponokawan Bagong padha raja sapratamu Ponokawan. Menika kados Penemban Durna. Penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati. Wis lah syukur. Kang garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Ora tau tajak, bojoku ora tau tajak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing ape ngomong ora? Karang kula niki gumun napa riyen sampean niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora usah dadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih. Bekti kula nggih Penemban. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawindadosaken jimat paripe. Ponokawan Gareng padha raja sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Dik. Yo, pangestuku tampanono. Kula pundhe nggo jimat paripe ndarane kasantosan. Gareng padha raja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanono. Nun nggih. Gareng padha raja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku ya Gareng. Nun nggih. Bagong padha raja sapratamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya pangestuku tampanono. Nun nggih sanget anggen kadadosaken jimat. Wah, piyai semene kok ming pangestu to. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya Reng. Anggepmu ora arep dikeki apa ning kraton kok padhake. Nala Gareng. Wonten dawuh Sinuwun. Gawe kaget nun iki. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ing sepasin sepisan kemarin kula ngaturaken sembah sumangga memang bekti kula kunjuk bungkak angka kalih waleh menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak cokat ceket kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ngisi muring Ndarawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Gareng Ndarawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Gareng? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge iki kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih, sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku mulai ngeteng-ngeteng teng amben ora obah ora napa-napa. Matane kedap-kedip, nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Wah, wis mengkari esuk sore. Petruk lara tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi? Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngoten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus obokane kula jukane segoreng. Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya cemal-cemel mongko ora nganggo lawuh mung sego tok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kali kula. Reng,
kowe kakangku sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi, upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol kayu bulan, wuta ngitung lintang, tangi kelakone cepak wurunge. Mula nek gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak pikir sing abot-abot. Kula ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Bathara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tau. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Limasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokake pustaka Jamus Limasada, Sinuwun Darawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokake pustaka Jamus Limasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Limasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lil awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra, pangendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng Drancang Seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pangendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis ngomong kali kula, "Reng, kowe nang negara Ndarawati." Terus kowe matur bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane Sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake, terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nalagareng. Tantri maning Nalagareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira. Ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra, mesti kula sing kobong. Piye to reng le sumbar iki ora? Bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-menclek. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndarawati mesti badhe kula osak-asik. Kula damel base busa. Busa base. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dhateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Nalagareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalangganipun Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Ndarawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa Sinuwun? Bapa Penemban Durna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho.
Niki iya Nalagaring ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagaring. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke, nuwun sewu. Niki perlu dirembuk ampun Sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake Nyong Putra katur Begawan Durna ajeng didhawuhke Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nalagaring. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalendra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke Prabone Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kendir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kaliyan Petra. Lho Petra menika mung wong batur gedibal 17. Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadangkala wong sing kokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus modar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wongean, ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nek sampeyan maringake dhateng Sina Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Negara Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti ting krompiang. Nganggo jarik ngibarate blebekan emas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ya, ngoten niku carane ngeto. Ampun sembrono. Ning nek karo Petra niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan ming kari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik, arep jangan apa-apa. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggarekake bab Brana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan rembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mangparingke Petra. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekke setunggal, menika mung pepetinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kaliyan kabagyaning batin. Tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis, ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mor misah. Mengkono Nalagara nggih.
Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo. Paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petruk arep ora patek sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel 3000 angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten napa-napa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning mati nglalu mergo ora lakon dawuh karo putramu mboten napa-napa kula kedangan ati mboten napa-napa niku wis dadi resiko kula ning kula ancam sampean kula ancam Petruk nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu oh tenan yakin sumpah bumi langit dadi seksi kula seksekke keblat papat segara gunung isine ngrira wengi padang rembulan panasing srengenge kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna niku tenan kula ora arep cerita karo Prabu Kresna yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana wah lah kok kebangetan mbok ngumbar omongan Nala Gareng ing atase kowe drajating Ponokawan Gedibal 17 wong arek nyolok mripat kowe iki men batur lah kok langap-langap drwi kaya grojokan nerwetek kaya becek sepun bapak tegaran ucapmu barat wah nesu e kok wani ra saweti Durna lho nah wani ra saweti kok nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase aja kasar-kasar men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok nuwun pangapunten kula mboten wonten urusan karo sampeyan kowe ana urusan karo aku perkarane napa kowe ngeceh karo wong Ngastina sapa sing kula eceh putu Lesmana Mandrakumara kowe tak anggap wong Kentir tak anggap wong edan tak anggap wong kocok kowe putra Nalendra Nala Gareng ora melek mripatmu nuwun sewu kula tak takon Kentir napa mboten lho heeh ning ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni. Omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru. Napa wontene? Kula men kepengin ngeman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nala Gareng. Nala Gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan ning atase drajating Batul Gedibane Tuluker. Kowe nyolok mripating Baladewa. Kowe ngino karo anak Lesmana Mandrakumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng. Ya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-unake kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, Gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandrakumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa abamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandrakumara ki mung Ponokawan. Petruk sing utusan kakane Nala Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nang cekel kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati. Ora iso. Bali piye? Wis ora kesel juarake ora. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus ya. Saiki ngene wae. Sapa sing gede saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei.
ayo gek omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetokke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetokke sayembara. Yo. Aku tak ngetokke nggonku. Sapa sing cilik gedene sangku kuwi dene Baladewa. Wenang boyong. Ya kuwi Dewi Puratawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti pokoke. Setyaki, wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggon musuhan? Gusti Prabu. Piye? Nyuwun diparilah. Diparilah apa? Keparengku kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring kaliyan Bagong. Mesakaken ing atasipun Panakawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun 100 cacahing Kurawa kengko nek nganti iso gawe bapak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Gusti Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih Diwaji. Kula namung badhe mirani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mboten. Mung wawat-watana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Nggih, nistakaken dawuh. Ngono lho Setyaki, niki nistakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha sebo jeneng ingsun adya nanting kelawan Atmajaku Purantawati munggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki. Ngono nistakaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Kang Durna. Pripun kabare dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa. Pripun Mremban? Angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho. Ing putra ing Banjarjungu. Bundur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dawuh menapa mboten? Kula nadhong dawuh Bapak Mremban. Nadyan keputra pun Surtayu cumadhong dawuh Bapak Mremban. Nadyan kula pun Kartamarma cumadhong dawuh. Kula pun Swatama cumadhong dawuh Mremban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocah? Anggere sampeyan lambat dhateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kaliyan pun Leswana Mandlaku Mala. Itu damel menapa boten Mremban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula pamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula kaliyan Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sowanipun Panakawan Nalagaring lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalikake pustaka Jamus Liwasada. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ing dadosaken perkawis. Tumuli dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndarawati. Antawisipun kula kalih Nalagaring, anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, boten katen-katenan. Tumuli Nalagaring lan Bagong nantang kaliyan ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para sata kula menika ing wigati Dursasana. Pripun, Mremban?
Iki Bagong karo Gareng tekan kene. Undurna ya, Le. Yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungan sikile. Iki ngestaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Gareng karo Bagong, wah, Lesmana anakmu ngene bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestaken. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Lho mawon, sago kula niku. Niku jare mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kurawa mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Gareng ki mung ponokan, Bagong ki mung ponokan to wedi ndodeni apane? Oh, sampean mboten ngerti kok. Itoke pancen ming ponokawan loro saudon telu saurupan ning Nun Sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan bawa penemban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu ponokawan loro siji Petruk, loro Gareng, telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok bengi iki ajeng dibaleni. Nggawe ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakal do ting penyonyo sirahe do ting penjoto. Ora-ora kerjane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku menak-enak paring dawuh. Nun. Dawuh Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus pripun? Mangkata ya ora ketang saubengan robengan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen. Nala Gareng karo Bagong mengko men bisa lulus ngene Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek melundu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sado wedi, ora sado walang ati pikire. Sing tetep tangguh-tanggun pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Swata memangkata lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit mawon. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma ganti mangkat. Kurawa wis damblak-damblak lho Rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku wawan nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetapi para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petruk lalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Nek dhewe mati nang kene dikongkon Petruk krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petruk bangga ora sida mlalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petruk. Ngene wae Rek. Pokoke tanggung wala gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kok kowe kebacut nantang Durna. Aku rada encang. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak nantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu Bagong marang jajaran sekretare para ora minggat glandang negara. Modiar. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki ditu. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi.
aku. Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya apa kadedane Nalagareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro. Aja gelem. Heeh. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan ben arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh caklipate Ndara Janaka krubut buta 40 kowe ana. Tak rampungi dhewe. Kowe le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 reng mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulang dulu kene tontonan kok nek nganti aku ngapusi aja dutang kakangmu Nalagareng tangan. Iki Gareng nuli nggih Patih Sengguni rencana Patih kula ngabdipun Nalagareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih rencana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, lha iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Oh, senengane kok mujake kakane sing ora apik to dongakno kakane menang kok patek-pateke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Neng omahmu. Terus ora sah boyong Purantawati. Purantawati arti boyonge negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saruja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur Asma Prabu Darawati, nek nganti Petruk ora nglakon dhawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep mlalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patih Ngastina wek-wek cangkeme tak wek-wek. Rang ora ngono kuwi Rang. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo kowe iki tak nggo jontrok ning dono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, Nalagareng suwanane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cangkem-cangkemmu dhewe kok. Arep ora kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nek kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtayu. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Aku tak nggo nekrang sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki buktekke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju, jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka Pabaratan.
asem kok. Gleleng tenane Gareng. Bareng gelem pencak wah wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak meng karo ilung lit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku Reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe Reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku tawas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Sweta Begawan Durna. Terus pendadaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus aku kena. Ora sok disambi omong. Piye? Aku ro Petro ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petro nek gelut ya gelut, nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombakmu ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikai. Mosok. Domongi ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai Japa mantra, Japa mantrane. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Hormat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenangi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dadak ujen. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampuh. Piye mau kuwi? Bapak lunga tanpa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki bapak lunga biyung meteng. Kok tetep kena? Wong gone meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tanpa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Balik, balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Kok. Asane ora der. Wah. Aku memang siti ya. Kudu tatap tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske Reng. Nek pancen kowe anu ponakane Ndara Janaka bales kae Surtayo, balese aja kuwatir. Kawon men. Mboten ana babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah. Kula menika gelutipun kalian Petro. Lah iya. Ning sagedhakan menika mengsah Garing. Wah, Garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro.
arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro. Ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer. Kula semanggaken, Mas. Kula mboten saged ngatasipun, kula semanggaken. Kula kabeh awak kula. Muncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Ponokawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora tumandang mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Monggo nendang nganggo teklek. Teklek kayu niku mak klothak mboten larane ra jamak-jamak. Kula semanggaken nggawa gaman pun mboten sanggawa gaman. Nggawa gamane ya kalah. Surapur. Merkoso uripe malah musuh Ponokawan kalah isih menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Nun, maju oleh Cah Bagus. Wah nggih, nadyan rada abot lakonane, Mas. Sapa ngerti gareng gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju, Mas. Hati-hati ya nggih. Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo ora basa ya pe. Ya guys yo. Ya wati tenan iki lho. Aduh. Tumung kula bapak ngakose buku Pertiwi. Ayo wis. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi wingane pecah dadi papat. Wah cangkeme. Iki jenengane ngedonke mungsuh ngono kowe. Kowe ngomong kok omong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan ora aku sigar ta. Plestere ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Semerah. Oh kuwi ndonga barang. Wong arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Apa ya? Iki ngapa ya? Ah, kowe iki setan. Nek wis ngampet-ambegan ora sida. Ora ndak apa-apa kowe wis ngampet-ambegan. Aku wis neret ngono. Kaya wis piye ngono. Ngene ya. Ben ta. Ora apa-apa. Rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe, padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan iki. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng ku iya lali. Oh. Siap. Ayo terus endi mau wonge wis buyer aku bisa mulai mumet bisa yo terakhir yang ketiga yo perang ini kira penak kemonjo dimatke yo kecekel ora sandadak gabus ngenteke tenaga iya yo siap 1 2 3
Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa nek aku njaluk. Wah. Nganggo to ora enteng. Rasanya kayaknya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyok pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, utan kok ora ngrasake blas to, Gong. Wayang-wayang ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Modar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Wah ya, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap. Siap. Yakin? Ayo. Nampung nyawamu. Sileke palu aspal. Dit. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngerekar. Wadake parah. Ayo. Ijatahe kowe. Kaya kleru. Ngawur. Kau kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembukan kesehatan ta iki. Mati jeneng aku, mati. Setiaki. Koko Prabu. Aku semene Koko Prabu. Manus maring kadang. Koko Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan, kula aturi sabar. Hoi, Raden. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku. Adikku bocah brasak. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna aja to bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Ora Bu, aturi sabar. Inggih kula ngertos. Menungsa kuwi Kresna. Ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi kok ora yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah nglangkung prayogi. Kok ora bu lenggah? Yo. Gak ngomong, inggih. Aja nganti kesuwen ora ngomong ya iki semua. Setiaki. Wonten dawuh, waduh adikku di. Njaluk rokok Setiaki. Koko Prabu menika menawi pilter mboten purun. Aja pilter. Ora
filter kentingan iki. Nggih. Kok ora Bu, atur semene, ora pati nduga ngono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning Panakawan kere ngembari marang panguwasaning Ratamandur ora Baladewa. Aku ora trimake. Aku ora trimake. Mingkira menungsane buru ora glandang ning negara. Kresna. Mingkira Kresna. Ratamandur dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhawuh sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estrinipun bedheng kemawon manah kula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa, Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa, Kresna? Kok Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki wonten dawuh. Gulana este. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten ora Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur kaliya Prabu Undut. Ya apa ora kurang ajar kuwi. Karo kok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep apa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnanira marang Adyabanon Jinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenara. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora. Iki sandangane Baladewa denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggapmu Kresna iki masuk angin wong. Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, apa bener? Nggih, kadangku Yayi. Anakku Purantawati njaluk Njaluk apa? Njaluk dijabi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk bae Yai Kosi arep ndi kowe arep ndi? Arep ndi? Ora salu ngono. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Kene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoe diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke mung donga Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo wetone aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Ngaja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa awetengku diplotot.
Nyuwun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagone diwangsule kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radang. Ya wis tak suwunke marang nang kumon nek kok nyaur ora usah nyaur. Arep disuwunke. Engko hitungane utang mah aku. Ora. tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi Bagong. Ah ngoten ora marang kerik. Oh nggih, mandi. Pandunganing Nata Ndrawati cal wujuding Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono, Den. Rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wong Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungso ae padake teko bali yo ngene tak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarep dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar wong tuwa ya ngono kuwi. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Ndata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petrus ngaturke Njata Cakra, Petro dadi mantuku. Oke. Rang. Yo. Ayo mulai yo. Ayo. Petro kon ngaturke Lemarto. Njata Cakra. Ndata Cakra Lemarto. Nolo gareng wis bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyuwun pamit ya. Lho. Ngantuk ae. Ngantuk dengkulmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Yaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah moko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Kula namung dari kersa paduka Kanjeng Koko. Namung kejawi netepi dhateng panjenenganipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ing nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun. Sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun boten dipun tetepi. Kowe iki omong apa? Bapak kok ora ngerti. Nalika lampahan ingkang kepengker Sinuwun Ndrawati paring dawuh kalih kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong dari Mustaka Weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larai saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndrawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng, kula kensuwang teng negara Ndrawati nanjihke ngendikane Sinuwun Ndrawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil ruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndrawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndrawati, nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndrawati, Pak.
blegegek ugeg sadulita. Jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan, Petruk. Wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatir ing atiku nek nganti kowe memirang marang Sinundrawati, ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Klepat tanpa pamit Petruk dan panjene sagake niat tenan, Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocah wis niat. Wah, jan kita nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu, awar njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Wong Ratu Ndrawati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya saora-orane dukuh. Ming njaluk dukuh iku werna-werna. Ayo tole ning negara Ngamarta ndak selak dadi pengantu-antu ning pepundhenmu Pandhawa. Bapak mengestoni. Mau mengestoni bapak itu marap aku gedhe dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengening sing gawe urip. Muga-muga di udanane penjangkaku. Ning lek arep golek nendi wong parane ilange Cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayaran mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wes tak niati ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pusaka utawa senjata cakra pusakaning Sinur Prabu Ndrawati. Tukulon Riki iya Warudaya pak pong Buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Petra kita ngapa kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dhateng titah ya kita kepengin kelakon panjangka kita menika kepengin dhaup karo Purantawati ngerti ya aja seneng sik ulun Onyang Madyapada kuwi matedhake dawuh timbalane Hyang Prabu Bathara Guru. Kita yang wajib nampa timbalane Hyang Pramesti Jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita. Ning aja enak-enak ngapi-enak mergo kita kudu goleki ing nastan senjata cakra. Kuwi tenan, Petruk. Upama sampeyan niku dudu tak tubruk tak ulang-ulang. Saking seneng kula. Niku tenan Bu Kulun. Iya tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana tapa ngramit tulung marang sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paring wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli malah suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utuh. Pripun kersane? Tampan ana pari suli. Kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersen ya Petruk, monggo ana wong dawuh tulung kanjeng kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk ngene. Kula trimane ngaken Bu Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa kaya
Kula aturi maringaken. Ya Petra tampan ana. Piye? Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo Tita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Weh. Kembang iki tok tuthuke sapa-sapa? Bisa sirna Margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Lagi saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih, ngestaken dawuh. Mangkat Petro. Nyun pamit Bu kula. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petro.